Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe, like, share, and comment. Nek gak ono ulama iku wong ra ono sing iso nerangno taqarrub ila Allah kaya ulama. Mergo ulama lah sing iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nek ulama ya ora iso. Ya mubalek rada iso paling nerangno gunane salat ngejal rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasikno mbek material. Paham malah segelan malah wajaran apa malah rajin lah. Untuk lembaga sakral dikompensasi ambek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa? Materialis. Kalau termasuk kiai paling nentang. Kowe nak salat ngene rezekimu jembar. Salat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra salat rezekine piye? Cina ora tau salat juga. Rezeki opo kok Cina ora tau napa salat ya ora tau duha ngene apa suga-suga bodoh-bodoh duha mari sugas santri suga kabeh mbu wedina duha medina napa ibadah mek pangeran mulai buayu uripe di rumah pangeran nganti matek di rumah pangeran salat pisan ngajak transaksi kalau penentang berat ngoten ya mergo ora ulama dadi ya penak nek omong pelang-pelang. Paham ya? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Terbaik yang terbaik dari jalan sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Hudan nalqal ahibbah Muhammadan wasal. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong sing non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus tadi. Nganggep kematian apa? Kepunahan. Nganggep kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian hukum paham ini lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabuluti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jare Husain, iya nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus jare utusane Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atok mati. Idzan al mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Kalau gitu saya mati saja. Hari 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya ra qobliyah ya qobliyah, biasanya salat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medhit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah misalnya sira lomo medhit tukang misoi bojo hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, hari merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoke ana bedane. Ana napa? Gitu. Jadi pangeran itu sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu manjen spesial. Jadi belalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal 10. Nabi sinten Nabi Ibrahim saking api di tanggal 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos.
Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghendaki sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami artinya maksa nggih mboten. Itu angan-angan kok pas napa? 10 napa? Muharram. Itu nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kalian nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengen. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam ngopo ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus kan. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam ngopo? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud utawa tunduk lapo sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih paham ya? Lalu cara Quran ngajari lapo ke sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Lah daripada aku bulet nerangno teori ra barbar kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap dua akal, sing ora iman dianggap kaum sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir, iman yang iman taklid, akhirnya kesane sing iman kaum sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaum yakilun mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Iku mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya ku nauzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Rusak dunia apa? Pengedar narkoba itu aktif nanti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kober tuh. Wah kabeh kersane pengiran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham? Itu bahaya. Lalu kalau nunggu iri pengedar narkoba, pornografi iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir. Ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham kan? Malah anak duwe spesial dari orang malah digodhi. Utek nek selek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham nggih niki kula cerita mawon nggih. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebar. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Nanti kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing suge-suge tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak.
Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter apa digo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu koma ben masjid. Mbak bisa ana Pak Kaji go tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Lan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek meni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok, malah nek wong wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngujek wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak Bak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya ndak tak pakai. Ke pas nyampe umroh mbek kula itu dikenang, pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelomanan 200 juta, wis gua anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan ngaji ngalor nglidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor nglidur ana wong blontor, ana ngalor nglidur ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak cerita nih, komunitas kezaliman itu tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalahan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantesnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom pantes, pantesnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Kan suga-suga wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kula ijek eling, kula cerita nggih, mboten kultus niki kula cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Memun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Said itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina itu adol mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ono Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku kowe adol ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan gak didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu keturunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing gawa alfiyah senajan tambah rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi napa? Tinggi sekali. Itu wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak di duwe niku los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai humul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lha yo ana wong seneng kula. Kula nu wong suge-suge seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nek dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Ya do sering ben sowan. Mari repot. Kuwi trauma mbak adat gerdak-gerduk wis trauma. Wis digosowan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuriduwa bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan gue duit utangan nyewa mobil baulet tukaran barang malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut.
Sufyan duwe bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nang kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah beb penari perut, beb asnam, beb bro. Mulane ora oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathul Mekah niku rapot pertama iki ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampeyan kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya Pak. Menangi rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toa wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ke Sunan Ampel di Kudus. Nah masalah komunitas. Semuanya ning kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab gak faron, buah kono tasbih gede cilik sedengan ono kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah ini dia sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten ana hotel Hilton, hotel Hajat, tapi sing nginep wong ape umroh gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak ape itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Medina itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Jadi mlebu ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai ini sakniki dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hayat. Lalu kalau terus tak kena gitu, mazhab guru kulo Kiai Maimun Bakri. Nah, waktu yang berdekaji, dia ada lobo, ada tanah demi kiratan, buat dol sopo, misalnya buat dol wong non muslim, sekarang ada orang kaji. Usuk benar tinggu barang rah bener sing dosa so. Artinya bodoh-bodoh tetap kaji, oke lah didol yang bodoh Pak Kaji ini, tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat, potensi akibat harus dipikir, paham ya, kenapa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah jebule Pak Kaji teko fungsi tanah wis beda saiki nggobar ora meriang Pak Kaji ini paham saiki tanah diguna apa bar ora meriang gak iso dek ning ngelah penting aku ora melo-melo lho ora melo-melo piye iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir ora melo-melo piye itu akibat dekne ora tahu gelemi. Paham? Begitu juga masalah wong soleh niki fatwa muhar wong soleh kudu menarik aja sampai wong dolim kurama pengedar narkoba wong pengedar barang-barang gak bener niku rak ramah-ramah lagi ini merengut terus akhirnya wong ahli maksiat menarik kiai ini gak menarik itu ya loro agama sampean ya loro. Makanya ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum. Paham ya tadi fabima rahmatin minallahi linta lahum mat atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik
Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong berubah. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing sing dadi PR, public relation mesti wong ayu, setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng. Merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalnya di keangkeran. Iku ya rapati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah nggih mboten. Maksudnya wis sigoten ora usah kereng to. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikowal wong kesangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula ini gak ada fatwa sehingga tanah-tanah dan perbatasan ini alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya dunia hasanah, wa fil akhirat hasanah ya ada musola, ada komunitas santri, bocah ngalor ngidul bawa alfiyah, bawa takrib, bawa paham, bawa ora, bawa digawa ngalor ngidul, bawa apa ngaji, bawa apa melaku. Yang penting kan komunitasnya kesalian. Ya kaya wong disuruh nampil go tasbih. Mbok pas bingung beling pangeran ya ora jelas, penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki aneh-aneh. Wong niat wiridan kok mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Nek masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wae wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Anjen aneh-aneh menurut tersakan gini sing tentang aku wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran ail Quran tegese ing Quran wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamil kang mengko apa Quran alih ing atas hak nazala tumurun apa Quran kama anzala kaya oleh awal nurono sapa apa lam ya'tarihi tabdilun ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basyiron kecuali ngekei berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan benar iklan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna. Kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsir apa fi'il hu ing dawuh Qur'an faraqna. Nurono prenco-prenco ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Quran nazalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan hale bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3 ini ku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad hu ing Quran ala nasi ing atase manusa tadi gini nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas. Jadi uzlah itu haram. Uzlah itu teng ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek orang alim lah gak padha gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litaqra'ahu alan nas kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Karena atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mek manusa. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bento tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas ngene alan nas ing atase manusa. Alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liyabamu supaya paham sapa nas ing Quran. Wa nazalahu lan nurono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aula tu'minu imano sira kabeh bihi lan Quran aula tu'minu ta ora iman sira kabeh tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina ilmu ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladina mu'minu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil afkan. Maring pira-pira napa niki maneh? Niki napa maneh sing dikejenggot temen maneh.
dagu nama janggut nama dagu ya sujud dan kali sujud janggut atau dagu wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lahu bersihna lagu maring Allah an fil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binusulihi kelawan turune Quran wa ba'thin nabilan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la mafulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha bernop sujud sapa ngakeh lil afkon main pira-pira dagu yapuna hale padha nangis sapa ngakeh atfun bi ziyadati sifat wa yazidun lan nambah apa Quran ing ngakeh Quran khusuan ing khusu tawadhu antik setaki tawadhu lillahi taala maring Allah taala mon niku bahasan sujud jangan lupa like, komen, dan subscribe Parto Channel.